Belanja maning ning toko Frozen. Ki ngomong-ngomong dina ki nyong belanjane karo adek Agnia ya guys. Tumben banget esok-esok kuwi wis tangi dadi wayahe nyong belanja ya ngintil lo. Biasane tetangine awan jematakan ke nyopan pasar Ciracas dadakan wis tangi ya akhire melu tegawa. Nek mbane te ora melu wis gede wis ngarti tak tinggal ya nurut. Oke, lanjut nyong arepan tuku bakso ya guys. Sak liyane bakso ana nugget, ana sosis, ana apa maning ya. Pokoknya nggeti sing sesuai kebutuhane nyong, sing enteng ning kedai. Dadine ya pengeluarane ben aja kakehan. Kene-kene nyoban jikut sosis esem, kene jikut loro bae seperti biasa ke adek Agnia sing ngesuk-ngesukna jika terigu napa sing cakra kembar nggo gawe pizza apa maning ki ana yona petis nggo burger karo kulit pangsit nggo pangsit ayam ya guys, karo kulit pangsit sing kotak ki nggo dipotong-potong nggo mie jebel. Belanja nang kene kuwi lumayan murah ya guys dibandingna mengjero. Wis ora usah mengjero pasar ning pinggir dalan bae. Dadi ora usah kesuwen langsung satset ki ngomong-ngomong belanjane nyong ya langsung dicateti di mase ki sing duwe ya pada bae wong Jawa. Semangat belanja.